Gak sing di. Apa ya? Kayak dahan san. Isara wi. Wi isara. Wi, ben amu ki. Jekorok mana aku? Apa ye iki ya? Eta ni. Nah. Ki dalane ki sing ndi lho? Apa ndhuwur kuwi, Jan? Iya. Hah? Iki kok digolek kalenan jeru to? Ora bali. Ane ra. Di. Nang geli sora. Sese. Ora kuat. Tuh boleh, Pak. Oh, pelit nih. Sini. Kacau. Lunyu, Cok, anu nih. Lunyu. Ini loh. Ayo. Bisa lagi. Asli dalane sing ndi ya? Iki lho, buka kae ruwono. Apa di jajak iki sik kok? Hah? Jajak iki sik. Apa di jajak iki sik? Lah, sik to karo. Hah? Wis ketok karo dalane. Sik. Iki iki Sampai
kita coy. Ini perjuangan. Kena lah. Si. Si. Waduh gue nengke. Waduh gue nengke. Iki dalan iki tinggi tegaran to. Kira gancu ta ngene. Ke sing ndi iki ya? Hah? Sing ndi? Cutel lho, Wak. Sok iki lho. Dalan iki lho. Bener. Tapi wat karo kita iki. Dodok soro. Heh. Eh, tenjai. Peteng didet. Wis lur, kamerane tak pateni. Serah berguna iki. Serah kita opo-opo. Nyapa lu jakare ning kono ya. Kita kan andur sekan iki, Pok. Iya. Edan. Yo alah, iki tileh iso lho, Cok. Eh? Tileh iso. Tileh iso. Sik. Tanganku numabrak kayu kok. Iki lho. Tak lebokne. Pedaku macet.
lah. Kok anu? Tak kena kok. Si. Jadi kok iki dalane wo? Iki lo tembusane Jo. Iki lo tenggelam iki lo. Hah? Yuk terabas nih kono. Eh kena. Kelaru terah Jo dalane. Yuk lah. Iki apa? Lempah tuh dan. Kena lah yo. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah. Gusti. Aduh. Aja aku alhamdulillah telat lagi. Edan. Gendeng. Jor. Aduh. Tanganku suwek kabeh kok. Jor. Kikin aku luwo kok. Patu anu kayu. Dan dah lagi, siapa lagi? Okey tak tapi? Tengok suara ni. Malam semakin gelap, campur hujan. Betul kan? Iki reso anak kayu nih. Iki Rono kena sesal gede.
Kayu dhuwur iki ta. Iki dalane ge. Dene ene kayu sing gedhe ne iki. Lah kayu blan. Dentek ngono kae Sunar. Selangku ngeleng, selang rem. Ngulang terus, sayang. Tak apa polor, gendeng.
Thank you.
Thank you.